Allahumma barik lana fi Rajab wa kang den alam minal lakni saking lasdar lakni la'an masdar la'an dari kata-kata laknat. Jadi li'an itu dari kata-kata laknat. La'ana yal'anu laknan laknatan bodai. Jadi sehingga menjadi bahasa li'an itu krono wis jadi ulan kata. Asal usulnya ya sangka bahasa la'an atau laknat kalau wae. Intinya pokoknya janji wong lek wis wani sumpah laknat itu sumpah sambar bledek apa tabak truk apa sumpah pocong iki golongane sing bangsa li'an ngono kuwi. Wong lek wis wani kuwi artine kan wis berani menantang karo keputusane pangeran. Ail bukti tegese makna adoh tegese adoh sangka rahmate Allah. Jeneng lek dilaknat karo pangeran tegese adoh karo laknate karo rahmate Allah. Ail bukti saya. Wa syar'an ing dalem cara syara'a itu kalimatun boro-boro kalimat makhsusatun kang tertentu ju'ilat kang den dadekake apa kalimat hujatan ing hujjah lil mutari kedhe wong kang kapeksa ila qadfiman maring nuduh wong latoho kang gupaki sapa man firasau ing lemeke man wa alhaqolan nemokake sapa man al aro ing celo bi kelawan man. Secara syariat sing disebut li'an itu adalah kalimat-kalimat yang tertentu, kalimat-kalimat yang digunakan sebagai hujah bagi orang yang terpaksa menuduh istrinya berbuat zina. Yang menuduh istrinya berbuat zina, menuduh maksudnya nuduh kita tanpa ada bukti atau tanpa ada saksi, Pak. Namanya menuduh. Pokoknya nuduh ngarani senajan dhewe langsung atau menyaksikan langsung secara mata kepala sendiri bahwa betul-betul istrinya telah berbuat zina. Wis suruh nang ngarepe kok ya tumpak-tumpakan tenanan nang ngarepe wong lanang. Nah, ini kesimpulannya ada dua masalah. Meneng kleru, ngomong ya kleru. Meneng artinya kita harus menahan emosi. Ya wong lah yang geruh bojone tumpak-tumpakan karo wong liya lek ra emosi bro ya wong ndak waras artinya. Harus menahan kesabaran yang tinggi. Tapi lek ngomong tanpa ada saksi 4 itu berarti dia kena pasal nuduh, zina. Jadi ada dua masalah. Nah, ini repotnya jadi uang di bojo ngene iki lek ndak beres bojo. Tak terus nih. Wa idzaru malan arikalan dalih nuduh ai qadafa tegese dalih tegese nuduh ya dalih iki bahasanya kita menuduh zina niku. Sapa ar-rajul wong lanang tegese suami zaujatahu ing bojone rajul bizina kelawan zina. Fa'alaihi monggo iku ing atase rajul tegese suami khatful qadafi utawi khaten dalih. Ketika suami menuduh istrinya berbuat zina, maka secara tidak langsung suaminya yang menuduh tadi terkena pasal nuduh zina, kena pasal. Apa pasale? Hukumane napa? Hukumane ya dicambuk 80 kali.
kena hukuman fasal ngono kuwi. Kena denda, kena pidana. Nek cara hukum syariat meneng kleru ngomong ya kleru. Wasayatilan bakal teko apa anaustune had se hukuman iku apa anaustune had iku samanuna 80 apane jaldatan giteane utawa cambukane. Jadi keterangannya nanti akan ada di belakang. Illa ayyukima kejaba yen to ngedekaken sapa ar-rajul suami al-qadhifu kang nuduh al-bayyinata ing saksi, terkecuali suami yang menuduh istrinya nuduh zina tadi bisa menghadirkan saksi. Saksi tegese saksi iki lek iso nuduh iki artinya dilaporkan kepada orang lain. Ning lek muni tok tanpa ada yang dilapori itu tidak nuduh. Semi tukaran nang jero bojone karo bojone urung sampe diarani nuduh. Bizina kelawan bisinal makdufati kelawan zinane wadon utawa bojo kang den tuduh. Wis niki syaratin niku syarate aman sangka kena pasal pidana tadi. Kenek kowe ngarani bojomu zina ning syarate kudu duwe seksi. Nek kowe aman sangka pidana. Ning lek sampean omong tok tanpa nggawa saksi, terus secara syariat sampean kena pidana nuduh. Wis apa wae termasuk bojone wong kok arane kok zina. Kayak misalnya sampean roh tenanan, maksudnya roh tenanan. Yo cekentuk ngono yo. Tapi sampean terus bare lek roh ki sampean woro-woro utawa omong-omong karo wong liya. Niku sampean padha karo nuduh zina. Ngono kuwi sampean kena pidana nuduh. Secara hukum ngono ya. Mulane lek sampean roh enek wong selingkuh. Wong selingkuh tegese wong zina sing sampean roh menteleng. Ora usah diomongne wong liya. Apa meneh ruwe sampean mikira-kira. Nggih mlebu bareng wong loro ki lek ndak ngono nyapo. Misalkan satu contoh itu sama halnya dengan menuduh zina. Dengan begitu sampean ngomong karo wong liya itu terkena pidana nuduh. Wis sampean berhak disabet utawa dicambuk 80 kali. Hukumane ngono kuwi, hukumane. Mesti tebusane lek sampean pengen ndak dosa kudu ditebus karo cambukan 80 kali. Baru sampean padha karo hitungane padha karo tobat bebas. Lah lek roh pacaran, roh enak tanggane selintat-selintut, mlebone wong lanang liya tanpa enek bojone nang omah, tanpa enek keluargane, nek sampean ra iso nggawa saksi papat sing ngadil ora usah ngomong, ora usah ngumbrawara lambe. Nah. Lah kira-kira ya. Jereke apa nah jereke. Niku sampean terkena pidana nuduh zina niku. Lajeng niku sing pertama ngono. Nomor loro ayula inu utawa supotolian sapa rajul zaujatahu ing bojo wadone rajul al makdufata kang den tuduh. Wa fi batin usahlan iku ing dalam setengah tulodo awyal ta'inu utawa tompolian sapa rajul bi amri hakimi kelawan perintah hakim auman utawa wong fi hukmihi ing dalam hukume hakim. Kal muhakami kaya dene wong kang den hukume hakim, kaya wong kang den dadekake hakim sapa sae. Fayaqulu mongko ngucap sapa rajul itu kese suami ngindal hakimi ana sandinge hakim fil jami'i ing dalam masjid jami' ala mimbari ing atase mimbar fi jama'atin ing dalam kumpulan minan nasi saking para manusa aqallu mutawi luwih kidike jamaah iku arbaatun wong papat. Lek muni ngene asyhadu
billahi innani laminas shadiqin fima ru'aitu bi zaujati fulanatan minas zina. Nah, demi Allah, aku bersaksi demi Allah bahwa saya itu benar-benar menyaksikan langsung bahwa istri saya berbuat zina dengan orang lain yang bernama ini. Kuwi wonge kanthi sumpah ngoten. Terus bareng kuwi ditututi dengan kalimat mesti disambung karo kalimat wa alayya laknatullah in kuntum minal kadzibin. Aku siap disamber bledek lamun omong aku iki bohong. Kuwi jenenge li'an. Ngono kuwi lho jenenge li'an. Sumpah li'an. Lek pengen terbebas dari pasal pidana cambuk 80 kali, berarti satu harus berani menghadirkan saksi 4 utawa berani sumpah li'an. Resikone elek kabeh. Ya abot kabeh. Misale sampean roh bojomu tumpak-tumpakan karo wong liya. Misalkan itu ya, itu misalkan tumpak-tumpakan karo wong liya, pengin golek saksi papat sing ngadil, keburu cetuk wong papat ngadil lek tumpak-tumpakan wis bar. Susah toh, ya, susah. Akhirnya nggak bisa dibuktikan. Lek nglakoni sumpah li'an berarti berani memutus hubungan suami istri selamanya terhadap istrinya. Akhirnya yang menjadi korban keluarganya. Nasib anak piye, terus orang yang pernah saya gauli selama ini harus terpisah selamanya. Ini adalah akibat daripada li'an. Ngono kuwi contohnya. Nah ini diawali dari hubungan rumah tangga yang kurang harmonis biasanya. Terbiasa dengan keakraban konco, terbiasa hubungan di luar rumah pada karo koncone karo tonggone, terbiasa punya kenalan yang banyak. Akhirnya terjadilah kecemburuan sosial, cemburu terhadap istrinya terlalu akrab dengan orang lain, terlalu akrab dengan orang yang bukan mahramnya, sehingga wong lanang itu mudah emosi. Akhirnya ketika emosi itu kan menduga yang tidak-tidak. Ketika menduga yang tidak-tidak mulut, nah ketika emosinya yang tinggi kan tidak terkontrol, akhirnya menuduh istrinya, kuwi lek ra misalkan kuwi lek ra tupai ngonoan koyo mungkin lek gelem lek misalkan ngorbane sak ngene koyo gelem ngono, akhirnya kan seperti itu. Nah itu sama halnya dia menuduh dengan zina pada istrinya. Nah, ini kalau berani menuduh zina, ingin terlepas dari pidana cambukan 80 kali, satu berani menghadirkan saksi 4 yang adil, kemudian berani sumpah li'an. Terus misalnya pertakuan umpomo niku di video terus sampai video ini bisa diputar secara langsung dan dijadikan bukti, apa ndak boleh? Misalkan apa ndak boleh? Video itu selain bisa direkayasa, selain bisa direkayasa dengan cara pervideoan, juga video itu jika dijadikan bukti sebagai saksi, yang menonton itu sudah menjadi orang yang tidak adil. Karena apa? Dengan tontonan itu, jika dia merasa nafsu, roh lek centak-centuk akhirnya dia melu nafsu, otomatis dia langsung fasik karena melihat sesuatu yang mungkarat. Ketika dia melihat itu menjadi dia fasik, menyaksikan itu fasik, berarti kesaksian Anda tidak bisa diterima. Padahal butuh saksi ini kudu wong ngadil. Intinya seperti itu. Jadi video itu tidak bisa dijadikan
bukti. Nah, video ki lek ra didelok kan ndak bisa dipastikan toh. Sementara melihat itu menjadi fasik. Ketika dia menjadi fasik, mensaksikan kefasikane wong fasik, kesaksiane wong fasik itu tidak bisa diterima hukum. Jadi video, foto dan seterusnya itu tidak bisa dijadikan hukum. Nah, dijadikan bukti. Jadi kudu disaksani wong papat. Kudu wong papat. Selain dia sendiri ya. Tidak suruh kesetambahan sesi papat, jadi 5 karo sak dhewe sing ngeru. Fayaqulu mongko ngucap sira ping hakim fi jami' intam di jami' alan mimbari fi jama'atin nas aqalum arba'atun. Asyhadu naksani ingsun billahi demi Allah. Innani sedune ingsun iku lamina shadiqina saking golongane wong kang temen. Fima ing dalem barang tegese tuduhan perkara Roma itu kang nuduh ingsun bi kelawan ma zaujati ing bojo ingsun algo ibadah kang ora ana fulanata tegese fulanah tegese jenenge sapa bojone kono minasina saking berbuat zina. Iki contone ngono kuwi lah ngomong. Ya cara bahasane awake dhewe kan ben demi Allah aku bersaksi bahwa saya ini melihat secara langsung, melihat dengan langsung bahwa istri saya telah berbuat zina dengan si A. Nah, jika wa alayya laknatullah, jika saya berbohong, saya siap menerima laknatnya Allah. Siap disambar bledek, sampai disantap truk misalnya. Itu artinya kan wis betul-betul berani dengan memakai nama Allah, dengan sumpah menyebut asma Allah, itu kan artinya sudah siap mengambil resiko. Lek pancen aku ki kleru atau pancen aku ki salah kan, lek dihukumi karo Gusti Allah betul-betul sambar bedek atau mati ditambak truk kan wis wani tenanan, berarti dhek kan ndak bohong gampangan ini. Wa ingkanat niku lek lamun bojone reneng. Wa ingkanat lan lamun pas ngomong ngono ki lek bojone enek lek unine piye? Wa ingkanat lan lamun ono sapa zaujah sapa bojo wadon iku hadiratan hadir asyara mongko isyara lah maring zaujah bikali kelawan pengucape rajul suami zaujati hadhihi yang berbuat bahwa istriku iki dengan isyarah menunjukkan pada istrinya bojoku iki zina karo si A. Bedane lek mang disebut jenenge itu ya disebut jenenge karena dianya tidak ada. Misalnya sampean lapor nang hakim, lapor nang gone kiyaine atau lapor nggone kepala desane, nang perangkat yang berwenang terhadap nangani kasus niku bisa. Lek sampean lapor ora karo bojone berarti disebut jenenge, tapi lek lapore karo bojone utawa disaksian dihadirnya orang dihadirnya istri, maka cukup dengan isyarah saja. Terus wa ingkana lan lamun ana iku hunaka ing dalam kono panggenan, tegese panggenan tuduh menuduh kala apa waladun anak yung fihi kang nafeake sapa rajul ing walad zakarahu mongko nutura sapa zaud ing walad fi kalimati ing dalam pira-pira kalimat fayaqulu mongko ngucap sapa rajul wa anna hadza walada minaz zina wa laysa minni, anak iki dudu anakku krana aku ora ngumpuli ora melu gawe aku gah ngakoni misale ngono. Lek nang kono memang melibatkan anak yang kamu tidak mengakui anak itu harus disebut anaknya juga. Gula elian. Wa yaqulu lan ngucap sapa mula inu wong kang lian hadil kalimati ing dalam
ing ikilah kalimat arba marotin kelawan patang ambalan wayakulu fil maroti ing dalam ambalan al khamisati kang 5 ba'da ayaidahu ing dalam sawise nuturi ing rajul sapa hakim awil muhakam utawa wong kang den dadekake hakim bitafwiri kelawan meden-medeni rajul min adzabillahi taala saking siksane Allah taala fil akhirat ing dalam akhirat wa annahu lan sudune hakim wa nasudune azab iku asyaddu luwih banget abote min azabid dunya saking tinimbang saking siksa enten dunya wa alayya lan iku ing atas wa alayya laknatullah ing kuntum minal kadzibin wa alayya lan iku ing atas ingsun laknatullah ta'ala nate Gusti Allah ing kuntum lamun ana sapa ingsun iku minal kadzibina saking golongane wong kang goroh fima ing dalam barang romai tukang nuduh ingsun bi kelawan ma hadi ing ikhlas perbuatan minazina saking zina wa qaulul musannifi taidawi ki musannif alal mimbari atas lafaz mimbar fi jamaatin ing dalam ngarepe jamaah iku laisa ora ana qaulu iku biwajibin filiani ing dalam bab lian balwa bali utai qaul iku sunnatun sunnah. Terus ngene kesimpulannya, ketika kamu itu tidak mengakui anak yang dilahirkan istrimu, nalika sampeyan wis merasa curiga lama, akhirnya begitu sampeyan punya masalah akhirnya kan diundat. Nah kok nek ya anak iki dudu anakku, ben among lek mau ngondol nang kono biyen tak tinggal misalkan ya. Itu sebuah pernyataan seperti itu. Sehingga ketika menstatuskan anak itu anak siapa, kita kan harus memastikan nek pancen anakmu ya kudu kok akoni lek kuwi anakmu, lek dudu dari sampean wis pati genjing gah ngakoni lek kuwi anakmu ya harus li'an kalau wau. Caranya harus li'an. Terus pertanyaannya, li'an itu apa boleh misalnya li'an itu apa boleh? Sebenarnya lek tiga boleh atau tidak boleh ya lebih baik tidak li'an daripada li'an, karena li'an itu adalah perbuatan nafsu. Ketika li'an itu terjadi karena ada dua masalah yang sulit diatasi. Jangankan kita, di zaman sahabat Nabi reso ngatasi. Ada satu sahabat yang melaporkan peristiwanya tuduh menuduh di rumahnya itu dibawa Nabi, digawane karo Kanjeng Nabi. Kalau tidak salah itu namanya Hilal bin Muawiyah atau bin Maimunah, pokoknya jenenge Hilal sanes, bukan Hilal bin Robah. Hilal bin Robah niku sing ahli adat, niku sanes sing maksud Hilal sing tukang adat. Ketika itu beliau langsung lapor karo Kanjeng Nabi. Benam tiwadul nih Kanjeng Nabi. Ngapunten, aku mung tas mergoki bojo kula niku tumpak-tumpakan karo wong liya, karo lanangan liya. Tegese kelanang dudu aku. Kan ngono ta akhirnya. Ya wis, berarti kamu ya lek kowe pengen selamat. Ya wis, berarti kowe nuduh zina bojomu. Akibatnya lek sampean nuduh zina karo bojomu, sampean kudu digepuki ping 80. Ketika itu si Hilal itu ndak terima. Lah wong sing berbuat ki bojoku lho, aku kok sing digepuki. Lek sampean pengin bebas karo digepuki kudu nang mahku nggawa saksi papat. Aja sampean unal-unul rene dhewe. Sebab keputusane syariat ngono kuwi. Keputusannya syariat ngono kuwi. Akhirnya kan rumangsa ndak adil. Akhirnya begitu peristiwa itu terjadi, Kanjeng Nabi didebat ngono kuwi, jenenge Nabi didebat kan ya panggah menang ae wong biasa. Jenenge Nabi. Akhirnya kan tumurun ayat surat apa to, surat Nur napa surat napa? Nggih, ora mboten kelihatan surat walatina yarmuna musonat nanisa ila akhiri. Mboten kelihatan surat Nur. Intinya yang menerangkan tentang li'an.
Akhirnya keputusan li'an itu lek sampean wis bersikeras ndak mau menghadirkan saksi papat, berarti sampean kudu li'an. Sampean kudu li'an. Piye tegese li'an? Sampean kudu wani sumpah lek bahwa tuduhamu iku nyoto-nyoto bener, kowe lek umpama sumpahmu ki kleru siap sambar bledek. Akhirnya diceluk wong loro niku diceluk bojone karo dhek dhewe diceluk dihadapkan Kanjeng Nabi digawa dipersaksikan oleh orang banyak. Saiki seksya dengan kuwi sumpah disakseni wong oke. Akhirnya Hilal berani sumpah krana dhek roh tenanan dhewe. Ning krana rek rumangsa ndak keputusane Nabi rumangsa ndak adil, akhirnya kan dhek berani dilian. Begitu si Hilal niki sumpah li'an wani sambar bledek tenanan, ternyata bojone iki yo berani wani li'an dhewe. Akhirnya menantang. Pikire Hilal ketika dia berani sumpah dan berani sumpah pocong, si bojone wedi ternyata wani. Akhirnya berani wallahi ping 4 niku. Wallahi ping 4 bahwa tuduhannya suami saya tadi adalah bohong. Ngono. Jika sumpah saya itu salah, maka saya siap menerima laknatnya Allah. Karena saya siap disambar bledek. Ngono akhir. Kita kan ketika itu sama-sama berani li'an, berani sumpah. Jadi membalas li'annya, maka keputusannya bahwa ketika ada suami istri berani li'an maka wajib dipisahkan. Wajib dipisahkan selamanya. Misalnya kalau sesuk rukunnya tirabi wis ndak oleh. Masih wis dadi rondo ping 17 sak wis dheke balikna ya ndak oleh. Lek sing wingi kan misale wis talak 3 kan sik oleh balik ning syaratnya kan kudu wis titilas wong. Lek niki lek li'an sama-sama li'an tidak boleh, selamanya tidak boleh. Wis padha-padha wani nantang karo ngadhape Gusti Allah. Wong lek wis kadung nantang karo Gusti Allah ya artinya kan wis sudah tidak bisa disatukan kembali. Bahkan anak yang dituduhkan tadi, anak yang dilahirkan yang dituduhkan tadi tidak bisa kenasab karo orang yang menuduh, suami yang menuduh. Terus kenasape karo sapa? Kenasape cukup karo ibu namun ngene ku dong. Jane kok umpama ingin itu tidak dibawa kemana-mana, tidak dibesarkan, cukup jadi pisah ya pisah semono ae, malah resikonya enteng ngono maksudnya. Resikonya misalnya sampean naudzubillah min dzalik, misalnya sampean roh bojone selingkuh utawa roh tumpak-tumpakan digawa wong misalnya. Lek sampean pancen wis ndak sanggup ngopeni cukup ditalak tok cukup. Wis ngono wae, tutup to lah, ndak ambil risiko dadak sumpah li'an dan seterusnya. Itu akibatnya yang risikonya berat. Wis mundak roane tok berarti sampean kelangan bojo ya kelangan anak. Padahal statusnya anak niku. Anak bisa kenasab itu selama ada pernah kumpul selama tidak kurang dari 4 tahun. Tidak kurang misalnya 4 tahun. Misalnya contohnya ini, sampean lunga nang Korea selama 3 tahun. Begitu mulai 3 tahun, roh bojomu kok meteng. Pokoknya sampean ndak curiga karo sapa-sapa, sampean sik nampa karo bojone utawa sampean sik menerima bojone dengan keadaan hamil, itu anak sing dikandung bojomu niku tasik kenasab karo sampean. Dasarnya kan al-walad lil firas, itu anak itu bahwa kenasab dengan suaminya. Senajan di dalam 3 tahun itu loh, di dalam 3 tahun itu bojone sampean mati ya seneng selingkuh merono-merono. Senajan ngono loh ya.
senajan ngono. Tapi syariat itu membatasi minimal maksimal masih pernah kumpul selama 4 tahun. Sebab umur kandungan, prosesi perkandungan dalam rahim itu 4 tahun maksimal. Jadi masih pernah kumpul sampai di masa 4 tahun ini, berarti anak itu masih kenasab karo sampean, senajan di dalam 4 tahun itu sampean atau istrine sampean itu pernah ngundreng mrono-mrono karo wong liya. Neng lek sampean misale mulih kok lunga itu langsung mendudan anu. Wah, aku tak tinggal 3 tahun mosok bojoku meteng, aku ya ora sudi ngakoni misalkan ngono. Itu secara tidak langsung sampean kena pasal pidana tuduh itu. Artinya sampean berani ngomong kuwi kudu wani duwe saksi 4 sing adil. Lek sampean ndak iso nekani saksi 4 sing adil, sampean kudu meneng utawa kudu berani lian, berani sumpah sambil bledek ngono mang disaksikan oleh orang banyak. Lek wis padha-padha liane wong wedok ya bebas sangka ranjang, wong lanang ya bebas sangka sebat 80 kali, tapi resiko nih sampean kelangan bojo selawase karo anak selawase. Yo. Nah, mulane ngati-ngati ndek bojo ya. Ndek bojo iki ngono ya. Gara-gara salah ngomong ya asline. Salah ngomong krana emosi. Omongke mak celebung muni lambene ngarani bojone sing lontek-lontekne sing bojone arane. Ha iku ya resiko berat. Mana lek muni iku ora usah dilairne, misale ngono ta tempet tinggal turu, ngono tinggal wudu mari dhewe jan. Nah, tinggal nang warung ngopi ngerokokan beres. Wa ya ta'ala kulan hubungan bergantung pilihane kelawan liane rajul ai zauji tegese suami wa ilam tulain lan lamun ora sumpata lian sapa zaujatu zaujah apa khamsatu ahkamin 5 pira-pira hukum ahadul ta salah siji khamsa iku sukutul hati gugure hat maksudnya iki ngene lek sampean iki tak nggih contone sampean ngono sampean ki misale sumpah lian bojone ora wani bales lian berarti sampean bebas pidana, tapi bojone sampean sing kena pidana rupane dirancam sampai mati. Dirancam itu bandemi waktu sak kepel sampai mati. Iki lek bojone sampean ora wani sumpah lho, rasane sumpah lian. Tapi lek dhek wani sumpah lian berani mengambil risiko sambar bledek wau. Tapi berarti ya bebas sangka pidana rancam itu. Ngoten niku. Lek padha-padha beranine sumpah, berarti ya kabeh terbebas, tapi kehilangan bojo karo kehilangan anak. Bodho ilange. Mati. Lajeng wasani utawi kang kaping pindho iku wujubul hati wajibe hat wajibe hukuman alaya ing atase zaujah hati zinaha tegese hukumane zina saja iku musnawatan kanat au kafiratan utawa kafir ilam tulain lamun ora bales lian sapa zaujah. Wasalisu utai kang kaping 3 iku zawalul firosi ilange sifat kelemean tegese kehilangan istri selamanya niku zawalul firosi karepe kehilangan bojo selawase. Wa abarul ngabarake nganggo saking zawalul firos sapa ghairul musannifah saliyane Mbah Musannaf fil furqati kelawan pegatan al muabadati kang selawase. Wa ya utawi furqah muabadah iku hasilatun hasil zahiran au batinan
Wa ing kadzaba senajan goroh sapa mulani wong kang lian nafsau ing awak dhewe ne mulain senajan dhek lek supaya lian iki cuma gengsi lek kalah karo tuduhane kono mang senajan sumpah bohongan. Tapi tetap resiko kehilangan istri selamanya. Warobi utai kang kaping papat iku nafil waladi nafeake anak tegese anak ra iso kenasab itu carane kehilangan anak selawase kalau nau andil mula ini saking wong kang nglaknati wong kang suputolian wa amal mula anatu anapun wadon kang bales lian fala yang tafi mongko ora nafeake an gasaling mula anak apa nasabul waladi kenasabe anak dadi anak namung saged kenasab kalih ibu wedok. Wal khamisu ta kang kaping 5 iku atahrimu ngaromaken li zaujati maring bojo wadon al mulaanati kang den lian alal abadi ing tasih selawase fala yahillu mongko ora halal lil mulaini kedene wong kang supata lian apa nikah wa baleni nikah sapa baleni nikah ing mulaanah tegese baleni nikah karo bojo sing tilian wau walawat walan ora jima ing mulaanah bimil qiyamini kelawan oleh milkil yamin. Misale bojo sing lian mau terus akhirnya dadi budak terus sampean sugih kok tuku terus malih dadi amate sampean terus kena kok jima ya panggah ora. Jadi dari segi dinikah tidak boleh, dari segi di jima krana milkul yamin krana dadi amat pun juga tidak boleh. Walau kanat senajan ana sapa mula anak iku amatan amat wastarohalan tuku sapa mula anak wa fil mutalawat mutawalatilan iku ing dalam kitab kang den beber anggite ziyadatun utai tambahan ala hadil khamsati ngatasi ikrah 5 mingga iku setengah saking ziyadah suku tu hadonatiha utawi gugure sifat kareksane mula anak fi haqqi zauji ing dalam haqqi zaud di antarane tambahan dari 5 itu termasuk pangreksa itu perlindungan bahkan kon ngupeni bekas bojone pun juga tidak boleh. Jadi dijadikan satu keluarga dalam satu rumah pun tidak boleh senajan ora diakoni dadi amate ora ditakoni bojone. Ndak oleh. Jadi pawengkone ngono lho maksudnya. Kok wis lano anune tak cukupane pangane atau kehidupane itu pun juga tidak boleh. Hatta lau qadafa sehingga lamuno nuduh sapa zaud ing zaujah bizina kelawan zina badha zalika ing salingan iku layu hatu mongko ora den khat sapa zaud wa yaskutulan gugur apa hatu khat ku karepe hukuman lek wong nuduh itu cambuk ping 80 lek hukumane wong sing dituduh kok terbukti kadek saksi papat kuwi berarti diranjam sampai mati kalau wau niku khat ngono kuwi bi antal aina kelawan yen to males lian sapa zaujah aitula inu tegese bales lian sapa zaujah azzaujah ing bojo lanang badha tamami liani ing dalam sause sampurnane liane zaud fatakulu mongko ngucap sapa zaujah filiani dalam liane zaujah ing kana lamun ana sapa mulainu zaud kang lian iku hadirun hadir unine ngene asyhadu nakseni ingsun billahi demi Allah inna fulanan sedune fulan itu tegese bojone iki misale jenenge bojone Pak Nur inna Pak Nur hadza ikilah fulan karena tangane nyuting ngono iku laminal kadzibina yakti gurune wong kang bohong kang goroh fima ing dalem tuduhan romani kang nuduh sapa fulan ing ingsun bi kelawan ma minas zina saking zina iku bahasa balasan lian bagi seorang istri oleh wong wedok ngono kuwi wani ngono kuwi berarti dhek bebas sangka had lek wani batu karirulan bulan baleno sapa mula anatu wadon kang supata lian hadzal kalama ing gilah
kalimat asyhadu billahi anna fulanan kala wau arba amaratin kelawan ping 4 ambalan. Asyhadu billah artinya cara basa Jawa ini ya kena ora ngerti bahasa Arab. Demi Allah, demi Allah, demi Allah. Ngono ya. Aku bersaksi bahwa bojoku kile nuduh aku bohong. Wa taqulu lan ngucapa fil marratil khamisati ing dalam ambalan kang kaping 5 sakwise sumpah ping 4 lajeng sing terakhir min li'aniya saking li'ane zaujah ba'da ayang idha ing dalam sakwise nuturi iki sadurunge kon ngonekne li'ane iki kiyaine utawa hakime utawa ya penguasa nang kono yang berwenang ngomongi tuturi sadurunge wis kowe wis wani tenan iki resikone engko lek Gusti Allah murka ya sampean mesti kena adab berat sing luwih berat katimbang nang donya. Dadi nang donya sampean ya wis kena siksa nang akhirat siksane luwih abot meneh. Misale lek nuturi sampai entek kok panggah wani lian berarti dhek kan wis berani menantang, artinya mengambil resiko. Lajeng wa alayya lan iku ing atase ngene unine ngene wa alayya ghadabullahi in kana minas shadiqin jika dan aku siap menerima murkanya Allah jika tuduhannya suamiku benar misalnya. Ya cara gampangnya awake dhewe ya sambar bledek utawa tabak motor kono mah tabak truk kono mah. Lek bahasane kono kan ngono. Ingkana minas shadiqin. Wa tabullahi utai seksane Allah ta bendune Allah ingkana lamun ana apa Zaud iku minas shadiqina saking wong kang temen. Fima ing dalem barang romani kang nuduh sapa Zaud ing ingsun wi kelawan ma minasina saking berbuat zina. Wa ma utai barang zikira kang tinutur apa ma minal kalimat kuri saking ucapan kang tinutur iku wa mahal utai panggonane ma iku finnatiki kang ngucap. Amal akhrosu tegese wong kang iso ngomong sing dikarepne wong ono-enonen di atas itu tadi bagi mereka-mereka yang bisa berbicara. Lah sing ora iso ngomong kaya wong bisu piye? Amal akhrosu anapun kaya wong bisu carane lek lian nuduh zina ki piye? Dadi wong bisu itu ya bisa terkena hukuman tuduhan. Jadi wong bisu ki ya iso nuduh terkena khat qadzaf, kena pidana menuduh. Falayula inu mongko li'anu sapa ahros wong bisu bi isyaratin kelawan isyarah mufhimatin kang mahamake. Jadi sesama orang bisu kan bisa, utawa orang yang menguasai dengan gayanya bahasanya orang bisu. Walau abdalan lamun ganti fi kalimat li'ani dalam kalimat lafaz syahadati lafaz syahadah bil khalifi kelawan lafat kang mustaq saking lafat halif kakoli mula ini ahlafu sumpah sapa ingsun billahi lawan Gusti Allah Allahul ghadab lafat bilian lawan lafat ing awang aksi kakoliya kaya ucape kakoliya kaya ucapane zaujah laknatullah alayya ta laknate Gusti Allah iku alayya atas ingsun wa qaulilan ucape zaud ghadabullah alayya utawi bendune Allah ing atase ingsun au dzikira utawa tinutur apa kulun saben samal jenis siji minal ghaibi saking lafat bendu walakne lafat la'anah qabla tamami syahadati sakjroning saksuwe sampurnane pasaksian ala arba'i kang 4 lam yasika mengko rasah polian fil jami'i dalam sakabehane suwar malkur. Jika dirubah berarti dari bahasa tadi itu ada perubahan dari kata-kata la'anah maka menurut pendapat ini tidak sah, artinya harus diulang. Alhamdulillah faslun fi akamil iddati wa anwaril muqtada wallahu a'lam. Mugi-mugi keterangan terkait dengan li'an, terkait dengan ini bisa menjadi sesuatu manfaat bagi kita semua sehingga kita dijauhkan dari problem keluarga, jadi sakinah mawaddah ila yaumil qiyamah.
akhiran wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.